Su Pali. Robet iki asline iki. Robet toh. Walah bet-bet. Robet. Tak boleh nakal ya. Nek karo kowe kok nurut karo liyane kok ora. Aku ya tetep nurut ya, Mas. Oh iya. Tak boleh nakal ya. Sing di. Aku. Waduh lah, aduh aku dimusuh sah. Oke, Robet. Robet kene. Karo aku? Oh. Piye bet, piye sayang. Kenapa? Piye. What happen? Piye sayang, dok kene sayang, kene. Nah, jejer karo Mbok De ya. Mbok De mau diwe. Napa? Kok ya. Iki asisten tak iki? Asisten. Mula nurut tak, oh iya. Ya nurut. Robet duduk dulu ya. Robet lenggah sik ya. Hah? Ya nanti kalau kecapean gimana? Iya, lenggah sih ya, Bet. Nanti kalau kamu kecapean saya yang sedih loh. Iki piye toh? Oh, dadi iki ceritane ngene lho. Dadi nek ora ngadeg kuwi iki ora kena nggo nyambut gawe jare Robert iki ngene iki ra nyambut gawe jogetan. Heeh. Njaluk lagu, Mas. Aja ngantek konangan ku lho. Oh, Mas Mumut. Apa? Nika sowan dalemipun bapa? Pak Parjo. Rodok rene. Nah, endo. Alhamdulillah. Duh, ini dari Mas Boro napa Mburu? Mburu. Lagune. Aku reti iki kepanjangane apa? Apa? Malmburu. Kae rokok Marlboro kok Malmburu. Lagune tangise garangan. Sarangan. Oh, sarangan ya. Terus ono kanggo kowe. Kowe adalah anak. Kowe adalah anak munyuk. Lutung. Nah, jadi kowe adalah anak lutung. Terus lagune Birunya Cinta. Dari Mas Mburu. Mburu. Sri turik-turik delosor. Alhamdulillah iki kita isen. Mas Tri. Sampean ki ngopo ning kono? Panggonmu kono ya. Keloro nek sing nunggu. Kowe iki kok. Lah wong kono dandanane seolah-olah kono mantene lho. Kowe iki kok ora ngerti to. Mas ora. Aku ora nutuk kene. Iya Mas. Iya. Wes diomongi ya, aku ki gak wajudan. Oh iya iya. Aja temen-temenan ora aku. Iya. Wah, aku lali mau kur ini kok Mas. Iya. Robet. Akibat. Iya. Iya Mas, iki mau ki aku saking kangele karo sing kene mulo tak ngenehake. Halo. Aja lho kowe iki kaya Mas. Iya Mas. Oh alah. Dadi iki ana bebungae alhamdulillah Mas Mburu. Disawer 300.000. Nyicil 50.000. 250 ae engko. Iki 300 tenan ya. Kok iso? Iki pira? 50. 50 iki pira? 50. Tulisan iki 50 berarti sing sisih kene 100 saya 150 sing sisih kene 50 tulisane 50.000 berarti 150 karo 150 300 iki sing pokok aku apa kowe Mas? Lah iki lho aku nembe sing marahi ya iki aku ki sing marahi ya kuwi si Robert kuwi. Robert duduk. Kasep nesu ngono kok. Lagune apa manut Mbak Sinta? Apa ya arsa iki? Manut sembarang nuhune pamundutan kena koleksi kanca-kanca permata ya iso oke. Seragenan iso langgaman iso nuhune pamundutan ya iso. Seragen rumilen ya Mas. Seragen sik apa manut? Nyuwun podhang kuning kemawon. Dek Iwan. Mas Tri mangke lagune napa? Mas Tri iki dadi manten rek kok etek-etek ora kenal aku lho terusan. Dadi manten kuwi iki ra ngerti. Ayo Mbak Narmi enggak boleh nakal ya di samping manten. Ya kenal barang tau kok ya. Mangsaku.
Loh lah ngene iki yo kabeh kenal ya aku, Mas. Oh, Mbak Narmi ingkang ngagem jilbab napa? Emping. Ping. Ping jambon ngono bae kok emping. Jambon. Jambon.